Selamat malam Rizmi. Selamat malam Mas Bambang. Oke, kalem. Oke. Ao. Kayak gimana? Ao. Ya apa tuh? Mas opo wis lali sliramu? Asik. Dek semono yen dolan karo aku. Asik. Pancen wis suwe ra tau ketemu. Wis sak mestine lali aku. Mas mumpung saiki ketemu. Jejogetan tetembangan karo aku. Ketiyo tombo kangenku kangenmu. Bali eling nalika iku. Sepi rasane waktu biyen muncul dhewe.
biasa sekali. Aku ki kok kayak doro ya Mas ya. Ini dari mana atau kok kompak banget dari mana coba? Masya Allah. Ayo bocah diparani ngale. Ayo. Dari mana?